Junior Permatasari. Gak kompak. Iki sapa iki? Iki mung gak Anake kompak. boses dhewe lho iki. Oke. Jajal lek kompake piye nek kompak no malah ra kena dirungokne lho jajal nabuh pisan kompak. Siji, loro, telu. Kompak. Lho, ya ta malah ra kena dirungokne lho nek. Nek sing apik pancene ya gak kompak. Mah aku gak usah kompak-kompakan wis. Ayo mantuk, ayo mantuk. Nggih. Iya, kembali lagi ke season piro ya mau 24. Hah? Piro? Ki rumah saya ketutupan kembang iki gawe apa piye iki mangket mau ora diceluke? Boten niku wau masalahe dereng Pripun, wancine Pak? wau ketiga ada permintaan tadi. Oh, Pak. ngaten, Nggih, tetep urutan. Nah, Nggih, niki mungkin siap, kalau Bapak. saya kembalikan semula ini nanti. Nggih. Nggih, suwun. Inggih, nano wis tak nyanyi. Mas, ayang-ayang, Mas. Heeh. Ayang-ayangnya gede dhuwur ya ta? Heeh, gede apa? Ayo. Ya wis gede ya tur dawa ngono lho Mas, senengane wong-wong. Apa ta? Hah? Heh? Gedang goreng. Ayang-ayang sapa sing gelem duweti? Sampeyan ta? Eh? Ya enek wujute iki lho wujute. Heeh. Piye? Mister Mendem, ya mari ngene no. Hati kang nanda sengite dia hanya aku kowe labuh katresna kang mas wong bagus tak jaluk aja sele katresna kancene tresno kuwi akeh pacoba. Senadyan
tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Kang Mas Gusti taning ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking Joko Ariwangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking Joko Ariwangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking Joko Ariwangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji.